Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini keluarga sederhana. Nganu ya pemirsa, menah-meneh ning bulan Suro iki terah ya penuh berkah bener-bener ya pemirsa. Mae lho, dapat rezeki lagi pemirsa. Loh, bulan Suro kedua. Ngene iki mak bingung. Arep tak apakno neh ngono. Soale yo mak karek dhewean karo Dwi, pake wis kerja, Dwi dolan. Biasane kan nek Mas Andi langsung dipangan Mas Andi, nek ora ngono ya pokoke oyok-oyokan ngono pemirsa yo karo Dwi. Tapi iki berhubung gak ono Mas Andi yo ngono pemirsa. Adine ngene iki yo ora oyok-oyokan nih pemirsa. Jadi iki daripada mubazir ya pemirsa. Iki yo kaya ngene, sakmene kae iki lho. Akeh banget iki mak bingung tak apakno. Kingko nek mok tak ngene tok kingko yo ora kepangan. Nek digoreng iki engko yo kaken. Dadi make duwe pikiran ben ora mubazir ya pemirsa. Soale iki yo isek wis diungsikan dulu. Men gak mubazir iki karepe make arep tak gawe lontong pemirsa. Iki mau make wis bar resik-resik wis beres kabeh, wis bar mandi lho, cantik toh. Cantik banget loh. Los you, polos-polos tapi ayu. Nah, iki ape acak gawe lontong. Ben gak mubazir. Engko sore apa sesuk apa mbah soapan dikelakno. Jangan lodeh ya pemirsa. Mbahku jangan lodeh terong karo tempe apa piye, pokoke sing penting ora kebuang ya pemirsa. Tak lapis pemirsa godhonge. Engko terus dibungkus iki, Mak. Lah kok lontong kok saka sego sih, Mak? Ora beras. Lah kan iki mau berkat pemirsa yo, ndek bengi kan dapat berkat. 4 ora dipangan pemirsa. Utuh. Jadi menu hari ini ki Mae tidak mengeluarkan apa-apa kecuali mengeluarkan tenaga pemirsa yo. Tenaga. Ben ora kebuang ki piye? Soal iki beras larang pemirsa yo. 14.000 1 kilo. Daripada engko mambu kebuang to, ya ora kebuang pemirsa. Ya diweno pitik. Ayo, pitik iki yo ngono pemirsa. Wis bar dipakan iki yo wayah awan yo balik. Mlebu nang njaluk mangan. Kok terus tidak mau mencari makan sendiri. Jagakno pemirsa. Wis kaya ngene ya, tak sambil lap-lap. Lanjut dibungkusi pemirsa. Pemirsa yo, walah yo. Dicoplok kabeh. Iki mae sudah bikin ya pemirsa iki. Gimana? Iki mang medhuse mae ucul pemirsa. Biasa. Simpel sekali. Unyu pemirsa. Oh, yang punya nasi sisa ora dipangan-pangan aja dibuat di goreng apa diopo ya pemirsa. Emang pedose bengak-bengok ae ta. Kecepit. Ora pemirsa, ora kecepit. Terah ngono kuwi nek enek swara bengak-bengok. Iki kan mae omongan pemirsa. Cekli to. Lho. Mudah dan cepat. Mae nek tangane gak diteles iki lengket pemirsa. Kenek nasi
Jadine mae tak telesi. Kaya ngene bikinan nasi lontong. Lontong nasi ki pemirsa ya. Ora oleh ditetel, soalnya ku nek ditetel bantet. Biasanya tak lontongin dhisik, lagi tak adai. Berhubung iki cepet-cepetan ya mae gak tak adai pemirsa ngene wis padha ae. Digulung terus. Kaya ngene. Dilipet jedep. Mak jedep lho, mak jedep. Tusuk lidi. Iki serap kasur pemirsa. Sing dienggo meniteni maeng serap kasur. Tuh. Kan? Iki kelewen disogrokno. Wis aman. Aman pemirsa. Bisa buat stok. Nek ngene kan ora kebuak to. Iki padha ae pemirsa ya ora kebuak, cuma kok engko diweno pitik ngono. Pitik yo kaken. Kaya ngene carane nek gawe selontong segone. Angger gak tak temekno banyu ki lengket. Intine ya aja ditetel pokoke kaya ngono pemirsa. Kok nek ditetel ora iso kembang. Ora iso mambang bantet. Wah, iki kebanyakan daune. Potong ae. Wes. Andelan. Kok guling. Iki mau kok isek keras yo. Kudu isik carane ben tak keras. Yo, ini. Sampai entek ya pemirsa iki engko. Soale lengket. Penitine ndi mangsa? Masuk entek penitiku. Hilang pemirsa. Ya seperti ini ya pemirsa ya. Aduh. Oh alah iki lho guys. Lontongnya cilik-cilik. Ben tak telu lagi wareg engko nek ae. Dah. Saya dienggo sepurane nek ketok sak ugel soalnya mae yo. Kan wong pemirsa, iki mae dhewean. Duwi seperti biasa sepedaan. Sepedae kena iki wis ora keberteruk-teruk. Lek mes budal ning kali wis rampung. Wis pemirsa ngene wae lah. Hahaha, penduk kabeh.
iya aja enek sing keras to nggih. Tak kempit, tak indit ben ora kocar kacir. Coblos. 25 menit. Enak, nangis. Keras pemirsa. Padahal ki mau tak pepe lho. Sebuah minggu jebol ora. June pemirsa jebol. Wis dadi akeh. Tak bikin koyo lontong 1000-an. Kleru pemirsa. Yang panjang di depan. Soalnya nek digulung beras larang. Jadi harus pinter-pinter ngakali sebelum nasi basi yo pemirsa. Nek nasi wis basi lagi diakali yo tiwas. Panganan nek wis dicekel wong wedok ki ra ngarah kebuang pemirsa ya. Beda. Nek sing nyekel wong lanang ya dibuaki. Ganjel. Ya, sekarang ini ya pemirsa, sampai selesai baru direbus sampai matang. Ya, sudah selesai, saatnya digodok. Pindah ya pemirsa. Jiro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jadi 24 pemirsa. Alhamdulillah, saatnya kita rebus. Ini pemirsa. Oh, yang punya nasi sisa urung ora dipangan-pangan aja dibuat di goreng apa diopo ya pemirsa. Emang peduse bengak-bengok ae ta. Kecepit. Ora pemirsa, ora kecepit. Terah ngono kuwi nek enek swara bengak-bengok. Iki kan make omongan pemirsa. Cekli to. Lho. Mudah dan cepat. Nah, ini tangannya gak diteles iki lengket pemirsa. Kena nasi Jadi ini mae tak telesi.
Kayak ngene bikinan nasi lontong. Lontong nasi ki pemirsa ya. Ora oleh ditetel, soalnya ku nek ditetel bantet. Biasanya tak lontongin dhisik, lagi tak adai. Berhubung iki cepet-cepetan ya mae gak tak adai pemirsa ngene wis padha ae. Digulung terus. Kayak ngene. Dilipat jedet. Mak jedet lho, mak jedet. Tusuk lidi. Iki serap kasur pemirsa. Sing dienggo meniteni mae serap kasur. Tuh. Kan? Iki kelewen disogrokno. Wis aman. Aman pemirsa. Bisa buat stok. Nek ngene kan ora kebuak to. Iki padha ae pemirsa ya ora kebuak, cuma kok engko diweno pitik ngono. Pitik yo kaken. Kaya ngene carane nek gawe selontong segone. Angger gak tak temekno banyu ki lengket. Intine ya aja ditetel pokoke kaya ngono pemirsa. Kok nek ditetel ora iso kembang. Ora iso mengembang bantet. Wah, iki kebanyakan daune. Potong ae. Wes. Andelan. Kok guling. Iki mau kok isek keras yo. Kudu isik carane ben tak keras. Loh, ini. Sampai entek ya pemirsa kengko. Ini. Soale lengket. Penitine ndi mangsa? Masuk entek penitiku. Hilang pemirsa. Ya seperti ini ya pemirsa ya. Aduh. Oh, alah iki lho, guys. Lontongnya cilik-cilik. Ben tak telu lagi wareg engko nek ae. Dah. Mae omongan pemirsa. Cekli to. Lho. Mudah dan cepat. Mae nek tangane gak diteles iki lengket pemirsa. Kena nasi jadine mae tak telesi. Kayak ngene bikinan nasi lontong. Lontong nasi ki pemirsa ya. Ora oleh ditetel, soalnya ku nek ditetel bantet. Biasanya tak lontongin dhisik, lagi tak adai. Berhubung iki cepet-cepetan ya mae gak tak adai pemirsa ngene wis padha ae. Digulung terus. Kayak ngene. Dilipat jedet. Mak jedet lho, mak jedet.
tusuk lidi. Iki serap kasur pemirsa. Sing dienggo meniteni maeng serap kasur. Tuh. Kan? Iki kelewen disogrokno. Wis aman. Saatnya kita rebus sampai mateng. Berhubung subluke mae bocor ya pemirsa, mae pakai panci kupingan. Peteng ya. Lontongnya jek mentah. Lontongnya mae sudah mateng. Saatnya kita buka buat makan. Yes. Bentar nak ya pemirsa. Tak jajal siji ya. Satu-satu. Bismillahirrahmanirrahim. Bentar nak sakjane iki ditekno ngene pemirsa. Banyune ben atus lho. Kaya ngene. Lontongnya wis mateng. Wis tintas, tinggal bikin sayurnya. Dipangan mbek sambal kecap apa nyayur. Tuh, jadi gak sia-sia, gak mubazir. Sudah matang ya. Seperti ini. Tinggal dipotong-potong pakai sendok. Apa enak apa, Pak? Semut. Air apa? Wes, kayak bocah.